Deli, macengnya mereka lho pak. Nah, maceng mereka. Lah, wangin mentok coklat ini. Sinten jenengan iki swidak kali, nek kula ngematne namung
40-an iki ketoke. Sing penting sehat nggih Mbah nggih. Umur boleh tambah, boleh tua. Semangat itu harus kaya cah nomone ya Mbah ya. 45. Semangat engko mulai karo. Sayange wis duwe bojo.